bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Hei! Kanca-kanca. Kene-kene padha metu njaba. Uga kelawan para pamirsa, utamane adik-adikku kecil, lanang lan wadon, dimen semarak. Aku njaluk tepuk tanganmu sing rame. Ayo tepuk tanganmu sing rame. Ya. Loh. Wah. Semuruh gemuruh suarane. Lo. Selolo. Ye. Selolo. Ye. Sinarengan putra Setya Kencana kang Muskodang Kaluka. Hadirnya Ki Rambut Bledek. Etian. Dampyak proyaksa. Kono-kono. Padha pacutna Dik, padha patutna. Pangestuaken jauh kula kakang.
Kono-kono padha tatanen barisanmu ya, Nger. Pun paman iki minangka tetungguling kowe lan kowe kabeh tansah ranti kelawan rawuh ingkang sinuwun anak Anggir Prabu. Mula saka kuyane kowe prajurit, bocah temenggung lan kowe senopati, kono-kono padha lungguh sawetara, angklungna janggamu, krenena karnamu, timeng ora topan suh anggene kang sinuwun paring dawuh kelawan awake dhewe. Pangestuaken dawuh paman. Kula nggih paman. Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Paman rambut bledek banget panarimaning sun nggih paman. Panjenengan ngumpulake sagudrah para wadyabala, para prajurit ingkang kapurih kempal wonten ing alun-alun menika. Paman gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Prasasat paman rambut bledek orang nirwakake kelawan dawuh ingsun ingkang sampun rumentah. Sinuwun Prabu mangestuaken dawuh kula nok-nok-non. Krawalan anggen kula tansah marak sowan ngabiyantara ning ngarsa panjenengan nganti sedaya para prajurit ingkang kasaperlu tansah nyengkuyung dhateng ingkang sinuwun Prabu. Banget panarimaning sun paman. Mula sawetara kono-kono padha kumpul kelawan prajurit kabeh kae. Bakal tak pacutke nggone gelar kaindahaning seni budaya tradisi kepenak nanggonmu marak ngabiyantara. Wah! Loh! Oh. Sedaya para prajurit samapta ing gati siaga ing diri. Boten wonten ingkang tong pangsuh, boten wonten ingkang wantun nglirwakaken dhateng dawuh panjenengan. Monggo tansah nenggo sabda pangandika panjenengan dipun bidhalaken barisan. Sompret abana sompret. Oh.
putra kencana. Ae. Aku. Aku. Yo yo. Yo yo. Ya ya. Lo lo. Lo lo. Yo yo. Lo lo. Yo yo yo. Yo yo yo. Pian. Aduh. Kiyo kiyo. Kiyo kiyo. Kiyo kiyo. Kiyo kiyo. Kiyo kiyo. Kiyo kiyo. Yo. Hey hey oh. Solo. Yo yo. Yo yo. Oh ah eh. Oh ah eh. Oh ah eh. Oh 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 oh. Yo yo yo. Solo lo. Yo yo yo. Ya ya ya. Yo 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 yo. Ah eh. Ah ah ah. Bersama pesinden dari Setyo Putra Kencana. Piye Mas Det? Nggih. Yuk. Allahumma. Yo keberdosan lho Gean. Ki keberdosan gek ning warep. Rainya. Heeh. Rainya iki. Sinden apa Pak Tong? Gurih, heeh. Sasa. Mas aku. Heeh. Piye mau jare nek anu? Sida apa, Duk? Lah ya mbok Yes. sida apa, Duk? Wis kaliat semene suwene padha-padha ngendhet lanjut jopone Masya Nono uliye janji yang wis dipundeli Ketok iso rasakno Luput hati langsung kiro Sing bisa maning dadi siji Mergo prahara kang pasti Serta wis padha ngrestui Kuli nganteni pungkase wurung ikan Mergo agama sing sepadyan Minangkane Pak To iki. Asik. Ojo riko nyajak gawe sumur tambya jeruk. Ojo riko nyajak ngoro gunung hang wis dhuwur. Biar
percuma biain isun ngerandu Mas yo ciciro lintang aran loro brojok ring ati koyo sumber hakening riko jolo getop yanyune uga tatune ati koyo-koyo nono tambiane biatin wis kadung loro taun-taunan isun ngerasa kari kiampang riko ngomong sumpah jaluk sepuro Mas yang ilu gede sing kira arep nopo wase sampe ilu tanah mergo ati wis kadang sumpah jeruk pianyu segara tatune piatin make kerasa lara keliwat lara piatin iki engsen sangga ojo riko nyacak gawe sumur tambah jeruk ojo riko nyacak ngoro gunung kang wis dur piatin wis kadung tatu percuma piain isun ngerandu mas yo ciciro lintang aran loro merujuk ring ati koyo sumber hakening riko jolo getop yanyune uga tatune ati koyo-koyo nono tambiane piatin wis kadung loro taun-taunan isun ngerasa kari kiampang riko ngomong sumpah jaluk sepuro Mas yo ngilu getih sing kira arep nampa welase sampe ngilu nanah merga ati wis kadang sumpah jeruk banyu segera tatune piatin make kerasa lara keliwat lara piatin iki engsen sangga ojo riko nyacak ngoro gunung tambah jeruk ojo riko nyacak ngoro gunung kang wis dur Jatin wis kadung tatu percuma biain isun ngerandu Mas yo ciciro lintang arang loro merujuk ring ati koyo sumber hakening riko jolo getop yanyune uga tatune ati koyo-koyo nono tambiane biatin wis kadung loro taun-taunan isun ngerasa kari kiampang riko ngomong sumpah jaluk sepuro mas
Dorong asat kepuse poro hang tau riko natoni dorong asat jemes nong yate saiki riko arep anyari maneh serta riko nyandang loro riko teko arep dialeni serta ucul wong kang riko putih nyirik-nyirik arep buka welas iki. Sing kliru sampean Pak To. Kuwi nek uwit sampean kudune menggok rono. Kowe yo ngono ndet kliru ki nang kei arah mau. Welas son temenanan aku riko gawe memengan welas son temenanan mengelok riko dijalaken ono butuhe dinggo gandolan serta wis oleh gatike iso triko elegaken ono butuhe dinggo gandolan nyapone kae. Mulutnya ndak boleh. Ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim. Ngono lho Pak To. Det, kowe delokne kemlindi, Det. Karo Pak To delokne kemlindi. Pak To, Pak To. Mau ngomongnya Det, mau ngomongnya Det. Bek Nur, Bek Nur. Apa? Dat, kowe mau diecek nganu, bledek. Kowe ngerti angin bojomu? Bokonge gede sisih jare. Bojo katok. Sampean Pak To rawani. Apa karo Bodet rawani padha lanange kok. Sik ta Pak To, sampean rawani ta karo Bodet ki? Det Bondet, aku ki tau dijak rasan-rasan karo Pak To. Raine Bondet teh apa? Kae lo wedi karo aku jerene Pak To kuwi. Jerene kowe lek ngomong macem-macem lambemu arep disuwek karo Pak To. Pak To kuwi yakin demi Allah dosa wae tenan. Det, gek dek iki lho ngomong karo aku. Jerene ngene lho, Det. Lek Bondet karo aku gak trimo kae kon rene bojone sing lek mlaku pincang kae. Kayak ngomongnya, Bodet, jare kowe tukang gendaan ya, Det. Ya, Det. Jare Bondet tukang gendaan, Dek
ngomong dek Ian. Bondet. Oh. Alah sampe dek ngomong jare bondet tukang gendaan. Oh iya. Lah iya. Padha karo ngomong kuwi. Wani Pak to. Wani. Kok padha lanange ora wani. Mosok ra wani. Lah aku ya tak Antemen. Bondet. Jotosen Pak to. Sampean kuwi. Bondet ki ya tantangan Pak Tok. Lek sampean wani karo bondet jotosen Pak to. Ora usah wedi. Astagfirullahaladzim. Hei! Nyapa aku gak apa-apa. Ya sok nantang ngono lho jenenge. Balenono neh. Iku wong apa? I. Jurus apa Pak to? Jurus apa? Oh. Iya, ot. Oh, jurus bango. Wow. Jaluk wangi-wangian ning gambon no minyake no minyake. Ra oleh guyu no. Kereng no. Awas. Iya. Nyebut dhisik. Nyebut se urung. Urung. Aduh, urung.
Awas. Ya, out. Dengoleno sing hati-hati. Oh. Hae, hao, hae. Ho, ah. Yo, yo. Wah. Ayo kono panderno le. Oe, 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 oe. Yo. Teteren terusno. Wah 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 wah. Lo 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 lo. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Suyitno. Kula suwun jenengan mecut sing dadi, Mbah. Duduk mecut wonge ning mecut sakabeng Sukerto. Sakabeng Sukerto kang tumama bene sirna
saking keluarga sampeyan. Wah, Sukerto kang bakal tumama tunilao nglawan. Ye ye. Wah, tunilao nglawan Gusti Allah. Ye. Cekelono kuwi dadane Pak To cekelono. Manuke seije apa ora? Sikilmu aman, Pak. Manuke seije apa ora? Monggo Pak Suyitno. Ya. Kula aturi medal sawetawis wonten ing panguraan mecut jaranane sing dadi. Mboten ateges mecut wonge ning mecut bilahi. Mecut cobaan, mecut Sukerto. Suker sakit, suker loro dimen ilang saking keluarga panjenengan. Tepuk tangan yang meriah buat Bapak Suyitno. Pak To, aman Pak To. Matur nuwun Bapak Suyitno. Ho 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 ho. Ayo Pak Gambo. Dikawal Bapak Yo. Bapak tuan rumah Bapak Suyitno. Setia Putra Kencana. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Matur nuwun Pak Suyitno. Mugi cobaan, mugi rintangan saking Gusti ingkang badhe tumama tinolak saking puja restu para sederek para pamirsa ingkang mapan wonten ing Sidomulya. Gegayuhane panjenengan saged kasembadan enggalo antuk momongan mutu. Terima kasih matur nuwun Bapak Suyitno. Monggo Bapak Ibu sing ngarepe mecut jaranane monggo dipersilakan. Solai anuju prono. Aja wedi, Mbak. Ora arek dicokot. Aja wedi. Aja wedi. Kuwi sing dadi kuwi senengane mung ngemi. Ayo Mbak Ayu. Rumimbya ing awang-awang. Seke seko ya oya, seke seko ya oya, seke seko ya oya. Goyang sithik. Seke seko ya oya, seke seko ya oya, seke seko ya oya. Goyang sithik ya. Terus Pak. Pisan kas. Terima kasih Bapak, matur nuwun 50.000. Terima kasih Bapak. Ayo Mbak-mbak yang mau mecut silakan. Dipersilakan. Mumpung masih ada waktu setelah ini kita menyaksikan acara sakral temu manten, nggih. Oke. Oh. Yeah. Oh.
Terima kasih Bapak, terima kasih Ibu. Mudah-mudahan apa yang sedang panjenengan berikan dicatat menjadi amal baik oleh Tuhan. Diberikan kembali wujud kesehatan jasmani rohani, amin. Rezeki yang melimpah, amin. Uliane ayu ademe nyanyu keketong mutu. Wah. Ayo, ayo. Joget no. Sapa iki kak wayu men? Joget ben ketok bokonge. Ho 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 ho. Saga, saga. Keri keri keri. Asik. Saga, saga. Tak saga, tak saga. Rakene, rakene. Awas. Yo. Pecot. Iya. Etian. Ho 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 ho. Awas. Ayo sing banter. Mau mesane. Wes cukup, ndang diwenehi duwite. Kok lali. Yo! Yo. Sakya putra kencana. Yo yo yo. Iki lho barange. Lo lo lo. Wah, Mbak Gambu, aku ladenono sing penak ya Mbak Gambu. Aku jaluk wangi-wangiane Mbak Gambu. Aku luwe. Aku kepingin gondo, kepingin nyoroso. Yeah. Ngetan paling ngulon apa setiane. Timun singgalane ayo bangun. Pancasila dasare negara. Ayo kanca padha dilestarekno. Iya. Loh. Tuntunan Mbah, tuntunan.